kapal ki rasa sok aeng ayo goleki nek yo asem piye mau Teguh Yuwono Slamet sawise karo Gusti Teguh Yuwono Slamet saka sane Gusti dapalke oke Teguh Yuwono Slamet saka sane Gusti Teguh Yuwono Slamet ngene Teguh ora yo kleru meneh ayo gong jajal apa ora oke Teguh Yuwono Slamet saka kersane Teguh Yuwono asem aku jane wis apal dadi kisruh mergo dijejeli lemet kaya Teguh Yuwono Slamet cokot motor piye gong sukses apa cokot lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna Bagong aja wani karo Prabu Ndorowati sampean menengi ora wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Wanita yo jarwa dasae wani ditata. Ha ta? Nggih, kudu wani ditata karo Kyai Kakung merga wong lanang ki nek do marani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Nggih. Mana? Nggih, wis tak dawuh. Aja sok wani, diblonjo pira-pira manut. Nggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Ono kawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar. Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekel binung teling ron klapa. Apuren to, hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjatung sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Panakawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene kok rumana. Ha. Kula matur karo Bapak, jane Bapak iki nek ngopo to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek Bapak mbiyen ki gula wentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten aku sibuk. Aku ora sempat.
Monggo wong tuane wis ra iso mlaku lempah nang ndi-ndi dadak digendong. Akeh bocah sing ra gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten iki akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek penginan apa-apa sing tak jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petrus saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Ya wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar yo ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya mung kowe sing marai bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingkluk. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Baby sister. Apa? Baby sister. Werkudara genahno kuwi gak. Arjuna genahno mboten kemawon. Niki lho sing tukang momong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngene. Ya wagel. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapak niku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo momong. Para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undakan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik. Seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten. Iya, Bagus. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop kuwi lho, sapa jenenge mungsuhe Dasamuka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti claprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulau iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Kang. Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik kowe padha antem-anteman padha gelut. Pun lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten.
Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magro-margong dumadi saka Jamrut Hermutiara Gergene Jamrut Smitiara Hergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1 tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan celmongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok Jamrut. Maaf. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Untadya menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Ya Bagong banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sadhi ubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen bareng kakakku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur teman gegayane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi kok Prabu mboten nampa kula arep-arep pisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula mathuk miwan sarujuk kok Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka parang-maringaken pusaka 3 menika kala wau. Nggih monggo kok Prabu paduka parang-maringaken pusaka 3 menika kala wau kok Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngoten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka 3 menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke rumiyin kula badhe rembagan kaliyan Bagong. Yayi Koko Prabu wonten timbalan. Mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon kula nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kaliyan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kaliyan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun.
Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto. Kula nuwun pamunten. Nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah. Menika panintisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes. Kadosta upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedadipun taliting langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Majlek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semlet kokean trebel. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangriyen kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora usah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayane bapak urip ana ing alam padang. Niku lara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sari. Wong emosi iki mbah karangan. Ana sing emosi ngene iki mbah. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku men kepengin Yayi Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak Nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka 3. Ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo Koko Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omongan. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gaweke kethokan kuku.
Ora Kudara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit. Kula dutus bapakne mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatane yae. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat gesek karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno ye. Ora Bagong ning sabar. Ikhlas ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok wis nesu ngene ya ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu sinuwun Ndarawati omong ngono to Le. Heeh Pak wah tak pethukke. Sampean wani pethukan karo Bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Nah. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani ngendika Bagong ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapakne. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macam-macam. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golek wedang aku ngelak. Iya. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wontenipun namung kakiyu. Lho. Emban goblok. Goblok. Aku kakiyu. Hah, muni wae. Ya ngono wae. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kok tak lapor kare bapak sinuwun. Jagat iku Bathara jagat pangestu ngoro. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kalian Kakang Semar Badranaya. Tan murka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kedah semeleh ing batos. Sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh melu aku ayo Bagong kae dioyak dak sembrono ora gil yen mampunten kumbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sak pengeripun Bagong saking datul ya negari Ngamarta anggenipun puja atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka 3 tumbak krawalang payung tunggul naga pustaka Jamus yang jimat Klimasada. Mugi andadosna ing kawuningan sak pengeripun Bagong pusaka ketiga menika kala wawon cat saking pagedhongan pusaka. Monggo sareng kula tamakaken jebul tindakipun pusaka 3 menika kados nututi dhateng lampahipun Panakawan Bagong. Kala Prabu ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandas dumugi ning batos anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta. Jagat wasisaning Ubathara wayaptura jagat para Kudara. Nggih. Yen to pancen kaya mengkono, apa ingin dadi ature Bagong mau pancen kepara nyata. Nanging teka kaya mengkono kahananing Koko Prabu Ndarawati. Yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa.
loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mula yen ana kelak ana gegayuhane Semar. Mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayuhane Semar. Merga dadian kaya ngopo? Padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah, aku ya ngarani Kresna kuwi menungsa lumrah, kedurungan ina lali salah apes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedurungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka telu negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Syadi kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sandadawedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ing tumantuk ning Karang Kadempel. Mengko mundhak ana panyokra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya to yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang ngarsa kundur ngedaton sira Yayi Budalna kang padha siba. Ya ngestoke dawuh. Aja lali dawana marang anak-anakmu. Nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi panakawaning Pandhawa, kuwatire atiku Yayi. Yen to nganti Wadyabala Ndarawati saperangan ingkang nderekake Kaka Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Ya monggo aku tak dawuh karo Gatot Antarja lan Antasena. Ya Dimas aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Iki wonten timbalan. Kaget kowe tak timbali, Duri Kaka Prabu paring dawuh menapa? Lan wonten kewajiban menapa ing badhe paduka paringaken dhateng Rayi Garbaruji. Dina samengko iki mau kedaton Ngamarta geger dipun sababaken sowane Panakawan Bagong ing nalika semana diutus dening Kakang Semar Badranaya nggone kepengin bangun kayangan. Setyaki wonten timbalan. Cubriya rasane atiku dening Kakang Semar kok pengin bangun kayangan mongko dadak nganggo syarat srana pusaka telu cacahe. Ya kuwi tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Lima Sada. Tumuli aku ngelingake karo Nyai Prabu Darmakusuma supaya aja nganti maringaken pusaka katelune marang Bagong. Lah kok dadi nesune Bagong? Malah sajake Bagong ngancam karo aku yen to apa kang tak ngendikake bakal diaturake marang Kakang Semar Badranaya. Ora kok jeneng aku kuwatir. Nanging aja nganti dumadi panca bakah antaraning panjenenganing sun kelawan Kakang Semar. Ingkang sisip sembire tan murka bakal kriwikan dadi grojogan keparo paduka. Bagong ngoyaken supaya aja nganti wadul kalawan Kakang Semar. Nanging yen Bagong tetep bakal wadul marang Kakang Nayantaka, Setyaki kowe tak paringi Purbawasesa. Dri ngestaken dawuh. Pangkatipun ing Rayi benjang menapa ora ketang sambung Baraca lintang mangkata dina iki gage. Mangkata Setyaki mundhak selak adoh playune Bagong. Dri ngestaken dawuh ora pun Antarja cumadeng dawuh. Eneng apa Pak kok ngawe sangganing para anak-anak kabeh? Gatot wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak? Dina iki kowe tak utus supaya goleki menyang endi dununge Bagong. Lho, Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta. Ya pancen mengkono. Diutus dening Semar Badranaya nggone bakal bangun kayangan. Nanging wigatine Bagong ingkang kepareng bakal amboyong wujuding pusaka telu. Dialing-alingi sarta dialang-alangi karo wakmu ing Ndarawati. Mati kewetu pangandikane wakmu Ndarawati sing ora ngepenake pikire Bagong. Iki wekasan Bagong nesu kabeh sing diketikake dening wakmu Ndarawati bakal diwadulake dening Semar Badranaya. Mula aku nampa timbalaning barep kakangku. Aja nganti Bagong dipulasara karo wong Ndarawati. Luwe-luwe pamanmu Setyaki ngembanget ngabekti karo bendarane ya kuwi wakmu Ndarawati. Ayo mono Bagong aja nganti cilik loro gedhe eneng apa-apa sing tumanduk marang Panakawan Bagong. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Menawi kula mekaten nyuwun pamit tambeng pestu. Rama Kyai dinten samangke kula bidal. Ngestu padha dawuh penggalipun Rama Kyai Jodipati. Wah, Antasena piye, Pak? Bagong Ngayomana. Nek perkara ngayomi karo Bagong sarta Bagong arep dikeroyok karo wong Ndarawati, Bapak rasa kuwatir.
Ora sah kongkonan anakmu telu cacahe, ning cukup Antasena sing saguh mbiyantu karo Bagong. Wah, ngono ya. Terus bapak saiki arep tindak menyang ndi? Wakmu ngamarta nganti lawan aku budal ning Karang Kadempel. Wis, bapak budal ning Karang Kadempel, Kakang Garukaca budal ning Karang Kadempel, Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel. Bagong aku sing bakal menehi pengayoman. Yen nganti Bagong cilik loro, gedhe ning apa-apa, kowe sing tak tempuke. Ora usah kuwatir. Bagong karo aku luwih kepenak, aku ngoko Bagong ya bakale ora duwe rasa jiguh pekewuh karo aku. Mergo aku skrina srawung karo Bagong. Bapak serahke karo kowe. Bapak tindako nganti karo Siwa Puntadewa lan Kakang Garukaca Kakang Antarja budal ning Karang Kadempel mesake Kakang Semar. Wah, cah bagus Antasena ya. Aku tak mangkat Bagong openono. Tak openane para kan Bagong aja kuwatir ya, Pak. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah, sinuwun kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku ki sugih. Ora ati iku. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dintuti nama 3 dina. Iya wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece saben dina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tunggal Naga Pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nek nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna. Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketinggali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Wah ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kula takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati? Mboten saestu. Ming nuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki nalindra terus suwi-wiyah karo wong isor, suwi-wiyah karo kawula, suwi-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan, lah nuwun sewu terus ora kajen mergo kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati iku nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap. Kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Senopati Darawati. Sapa sing nama asmaning Sinu Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Modal ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ra. Aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem.
Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Aten nek kula modar kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sri Ndrawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Ndrawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem, jero ora gelem kowe tak ajar. Lho, arep ngajar Bagong. Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndrawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu. Melayu banter banget kok meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol siraku nganti bonyok-bonyok ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wis. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumangsaku anggere bolong kok mesti klebon. Iya nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbuh dadine kanan negara. Meripat gedine semono kok ora weruh. Peteng jengkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene kecekel Satpol PP. Nan lungguh sing penak. Meng arep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wae pancen apa-apa. Pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangisi ngopo? Nangis wae arep mati kok. Gong. Nah. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon Sinuwun Ndrawati. Terus kongkon bapak. Padha wae.
Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas sing ngono wong aku wis gawe rame ning Ngamarta. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garukaca Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajahe lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncak Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapuhi cangkemmu kowe karo Bandarakawa ya, Dik. Lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulasana wong Ndarawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wek. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Iku sapa? Satriya kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Makasih. Yo. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Iki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan wae moncrot sirahe kok maju meneh. Ha tenan modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso wae? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Kita peres metu banyune. Weh. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki tae sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iya lho mau nek lambemu maju mah kula ndak lara kula kepengin maju ning ora krasa lara lah nek kuwi ya iso carane aku tak manjing ning awakmu manjing nang kene iya sedeng po sedeng wae kowe nek aku wis manjing awakmu kowe diantem ora ngrasake lara patene ra iso mati wis kene gawe yo teng endi oh, ada kan? Napa metu riki? Riki ciur ning ngombo. Moh. Moh piye to? Asik lho. Moh. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nen, ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Yo. Wis yo. Kowe nek tak njingi kowe arep ngopo-ngopo iso kowe dadi wong digdaya, dadi wong apuk. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjine awakmu. Nek aku manjine awakku dadi wong digdaya. Mbah, trawat wae ora. Lah jeblok wetenge. Barang tak gawe ngrekoso wis gawe iso. Papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong wis mlebu wis lho kok ora krasa ya
Edian. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis nang awakmu. Empan awak wis. Wedan kok ora mbrenjul ora. Sedeng ya, sedeng. Enak tenan. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Monggo. Maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen apa? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet-ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Lho coba nggih? Ya. Ngopo kok ora sida? Ngono ora ambles. Aspale. Makduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun. Terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Durun bumi ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran oleh ndudul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek nang njuron bumi mlaku biasa kena. Lah ya wah jan kaya nabraki lemahe kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok guyang-guyu? Oh mayit to, asem kok. Ora ana cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedul lah. Wah. Wah. Kolegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramanata Jayamanata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa, Pak? Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parot sumbarmu malah saja kowe wani dilat wesi abang. Ulene aku dilat wesi. Padake, yen kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. To tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to, teman. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Pangga tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki mergaring patimu. Tandani sekaran sinom Barijoto. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ra tau iso. Tanggo gathel siram. Opo? Tanggo gathel siram. Tanggo gatheng. Mu gatheng tak kira nek gathel lho. Wong edan pecah. Ayo ngecak apa tak turuti. Awas kowe.
ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karaku kowe. Kalah kowe karaku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise antuk Wahyu Kaprawiran aku digdaya kliwat ukur nang kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Kene wedi. Lah sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ngomongin kowe sarwane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Acebloke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kerkane kate. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok meng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Demur mlocot. Kono weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyaki Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ini lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampean. Arep teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken mungsuhe dudu sapa-sapa? Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mutiar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng ayo muni ya. Wani ngono, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabel karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati ku tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Nggih. Wis kono kundur. Menawi dipundukani Siwa Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing mbakku sampean kundur, ora sampe melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis Tyaki kundur wae ning garwa ruci. Ngoten nggih, Ger. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dening sampeyan niku pancen satriya sing dugal kewarisan ning iso ngrampungi sakehing masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak para welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Agus. Sawangen mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso wae lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senani crebang-crebung
Kaya ceblang-ceblung. Celbang-celbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyono ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Monggo Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok. Ora kok aku bakal ngembari marang kekuataning Kakang Semar kuwi babar pisan ora. Ning apa kira-kira kleru? Penemune Nata Ndarawati ing darbe penemu. Yen to kekarepaning Kakang Semar kuwi mbok menawa niat ing ora prayoga, nggone nyuwun ngampil pusaka katelune. Nggih. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti kedadian sing ora prayoga sing tumanduk ning Praja ing Amarta. Apa sira Yayi dina samangka gelem tak kanthi? Salanipun kados pundi? Giri Godha karan kekarepaning Kakang Semar. Yen nggone nggodha pun Kakang lawan Siadi lawan Kakang Semar iki mengko bisa kasembadan tegese pancen Semar duwe niat sing ala. Nanging yen to panggiri godhaning pun Kakang lawan Siadi iki mengko ora mempan sarta ora bisa tumanduk ana ing angganing Kakang Semar Badranaya. Tegese pancen niating Semar kuwi lahir batin menawi kersa paduka Kanjeng Prabu kados mekaten. Kula namung kantun nderek nai menapa mboten kirang kegiatan ing atasipun kula namung kelan panjenengan teka badhe ngembari dhateng pangawaosipun Kakang Semar. Kula pun Kakang bakal nyuwun sak biyantuning dewaning panggodha pangrencana supaya isa nggodha ngrencana kelawan gegayaning Kakang Semar. Sinten Koko Prabu? Mala to enten ana Sawetara Arjuna nggih ngestaken dawuh. Ngrawuhake kelawan Hyang Wing Dandang Mangure. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna ndak tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bab tobat Janaka tak tampa. Ana apa nggir? Mugi antadosna ing kawuningan. Estunipun dinten sakmangke Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Pukulun. Kuwatos raos ing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati. Menawi niatipun Kakang Semar menika kala wau katabetan niat ingkang boten prayogi. Anggenipun kepengin bangun kayangan, langkung-langkung tembungipun kemawon bangun kayangan. Menapa boten ateges Kakang Semar menika badhe ngembari dhateng panguwaosipun para Jawata. Mliking saking menika niatipun ingkang wayah ing Ndarawati menika namung badhe ngiri godha Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan. Nanging sepinta kekuatanipun ingkang wayah ing Nata Ndarawati. Ing atasipun kula namung badan sepata kaliyan kadang kula Yayi Panengah. Tartemtu boten badhe kiyat ngiri godha dhateng kawontranipun Karang Kadempel. Mila kula nyuwun sejata pitulung saking Paduka Hyang Adi Pukulun Pandya Betari Durga. Keparenga sakmangke paring pambiyantu dhateng Nata ing Ndarawati anggenipun ngiri godha dhateng para kawula sak Karang Kadempel Pukulun. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri. Batobat. Yen to pancen kaya mengkono Kresna pengen dadi panuwun kita ulun udaneni. Dina samengko ulun nembe ngetapake para wadyabala Dandang Mangure Jim setan mriprayangan Lili Banaspati nglek-nglek balungan tandak. Kabeh berkasaan bakal budhalake marang Karang Kadempel sing wigati kudu nyusupi jiwaning kawula Karang Kadempel. Aja nganti kasembadan Semar nggone mbangun kayangan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Aku tak budhal luwih dhisik ya Kresna. Nggih, sembah kula ngendhakaken Jengkar Paduka Hyang bakal gampang kawanguran. Bakal gampang kadenangan lho iki. Lajeng kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja wujud Nata Ndarawati karo satru ing Madukara ayo padha salin wujud. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Dawuh
gandeng sujud kaya ngene tak kira yen to kowe karo aku nyaketi Karang Kadempel ora ana ingkang bakal ngerti. Ih Koko Prabu, mula ora usah dadak ana rasa sangga runggi. Ayo budal neng Karang Kadempel. Digiri kudu Kakang Semar ngene bakal bangun kayangan. Monggo kula dherekaken Kanjeng Koko Prabu dadak Kakang. Saan ndak jaluk kabeh Wadyabala dandang manguri lumarapana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula Karang Kadempel aja nganti padha nayugyani Semar nggone bangun kayangan. Padha benthik-benthikna kanane dimen ora tentrem. Nggih, ngestaken dawuh. Menapa sedaya para perkasaan jim setanipun marangaken bidal aja ning cicir kabeh kudu mangkat nun ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun para Wadyabala benjang menapa ora ketang sambung apa cara ing mangkat dina iki ulun bakal memanuki laku musuh kadohan ya nggih iki ngestaken ae ndang kandha budal kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kali Bagong lan pun diaturke kali kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kadempel. Panjenengan mboten sakuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Klima Sada menika dumados saking Nalindra ingkang duke nguni Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mila mboten omong-omong nek pusaka niku panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Niat sing kula aturke niku miturut petanganipun pusaka tetiga menika lair kandhasing batos. Mula mboten duwe ceceking raos sarta gadah niat sanesipun kejawi amung kepengin mbangun kayangan jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken Ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sakmangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kadempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak pacobane ya enggal bakal nekani Ndara. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Mang ngaso sawetara wonten Karang Kadempel. Mengko nek pun padhang lajeng miwiti mbangun kayangan ing sing wigati sampeyan ampun kundur. Latri lenggah prayogi luwih wonten Karang Kadempel Ndara. Lancur Pandhawa. Iya kek. Aku sing tekan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Iya, Kyai Semar wilujeng. Ndara Antarja wilujeng. Iya, wah Semar slamet tekaku. Enten apa? Nututi tindake Punden Pandhawa ingkang sowan ana ing Karang Kadempel. Jarine ati kakene Semar bakal bangun kayangan ana negara ing Ngamarta. Kek para putra Pandhawa jumurung kersane kakene Semar. Mula aku sak kadang iki samapta ing gati sawijining diri njaga marang Karang Kadempel. Aja ngantun ing bakal ngagru-agru gegayuhaning kakekne Badranaya kek. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrum nala gareng Petruk Bagong. Ndaramu iki ladenana ya tole aku tak nemoni ndaramu Pandhawa mongko ndak dikira aku nglirwake marang kewajiban. Oh nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika. Sing ati-ati nggonmu ngladeni ndaramu aja nganti gawe kogel kagelan penggalian ndak ora prayoga. Oh siap, oh siap, oh siap. Wis Bapak mboten sak kuwatir mang nemoni pepunden Pandhawa niki ndara-ndara kula nom-noman Pandhawa kula temonane Pak. Ya sing ati-ati kala gareng Petruk lan kowe Pak. Penak reng ben ya ndadak diseseke padake ora kesel apa nabuh. Wah jangan nyawang ndara-ndara Pandhawa iki senan putra Pandhawa iki nyenengke ya Gong. Apik wae kok sandangane ya apik. Aku iki nek disandangane apik mesti apik ya terus tetep elek.
Mbok muni bagus, Tru. Emoh. Wong nyatane kowe elek kuwi sandhange nganggo apa-apa ya elek. Soale raimu kuwi sing ora elek. Raimu sing rawangun ki. Tak operasi plastik po digapake. Dicuri ember. Curi ember ora. Sing mrayekno ngatos-atos lho, Dara. Ngendikane bapak wau, ngendikanipun bapak kaliyan Pepunden Pandhawa, nek kanugrahane cepak, pacobane nggih bakal tumama. Mula wong entuk kanugrahan iku biasane nek iso ngipatake lawan pacoban sarta nglakoni pacoban. Monggo pacoban niku luwih abot tinimbang kanugrahan. Saya abot pacobane, saya gedhe kanugrahane. Bener kandhamu rek. Mula wektu dina iki rasaku kok ora kepenak. Kanan karang ngadembel kok rasane kaya panas kaya ngene iki janjane ning nggawa apa. Wah, kula dhewe ya ora ngerti. Nggak kenapa ya, Truk? Ambo ora ngerti. Ngopo ya, Gong? Aku dhewe ya ora dong. Mbok menawa ndara luwih pono babakan perkara iki. Mbok menawa kaya padha dipriksa. Aja nganti ana dom sumurping banyu reng. Gunjan gancing langit kelap-lapaton. Lerken sanging risang mawe gandrung kocap kacarita. Lampahing balaning Pandya Betari Durga. Sangganing para raseksa jim setan priprayangan nilu Banaspati. Samya ngangslupi sangganing para kawula sak Karang Kadempel. Mila katingal geger Karang Kadempel. Datan kantun wonten satunggiling yaksa dandang mangure ingkang mapan angganing Sang Antarja. Mila sigra ngalak Sang Gatotkaca kagyat risang Antasena wau. Ayo kaget kaya. Lho, apa sing tak kuwatirake kababar dadi kasunyatan. Lho, lha pripun? Kakang Antarja ora ngopo-ngopo kok dadi greng kaya buta. Malah Kakang Gatotkaca dilarak kaya ngono kae. Wo, nek ora tak rampungi ndak malah salah kedadian. Nyata-nyata, Dara. Wong ngalamun iki ibarate kaya dene kurungan sing kelangan manuk. Wo. Ora dileboni manuk liya. Ayo. Apa ora cilaka? Iya ya. Nah iya ya kaya Ndara Antarja kae mau ngalamun klebon. Nah ya cilaka. Hati-hati. Yai ning iki ngarepe esuk ngene iki demit-demit do ting kliti. Oh. Do arep golek dalan nggo mulih. Mula kudu ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe ora. Tenan. Nek nganti do anteng, nganti do ngalamun, nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Ayo. Ayo Gatotkaca sambat to kowe, Gamas. Kakang Mas kula ingkang rayi. Sampun gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Ora bakal lak kae macal tak pateni iki, wis. Arwe, oh. Eling kaya adimu lanang kok malah tok perwasa, Dimas. Dimas peteng paningalku ora weruh apa-apa. Nanging saiki pun Kakang wis eling Purwodasina. Yai Uwalana pun Kakang. Wis eling Kang. Wis syukur Kang, Pak. Ngopo, Tru? Niki bakal ngasup mana niki? Ngopo ditiliki sini.
Mula omongane wis ora cetha ngono. Pripun den iki? Wis kono, tambanono dhewe. Jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan. Siap. Nganggo ora gelem metu ditenono. Piye terus nyoto e? Hel. Iki nggonku apa gah? Nggonmu ya nggonmu dhewe kok ora. Nggonku usek-usek nomah. Ndur ngapur ora. Kapok. Kaporal. Terus wis sadar e? Oh wis to. Wis kebacut kaya mbako. Kebacut kaya susur. Mempeng lek mun jejeli ya iso. Anda ora sadar kok. Ayo. Iblis ya ora. Walah kok Karang Kadempel disobo demit akeh banget kaya ngene iki akeh sing kawula sing do padu do gelut dhewe-dhewe kae kok matur Bapak yo. Petro eneng apa? Karang Kadempel geger, Pak. Ndarantasena Cubriya, Karang Kadempel kok sumuke ora jamak. Bareng ngono kok Ndarantarja kang supan demit. Kawula Karang Kadempel akeh sing padha kang supan. Sak keluarga padha congkrah, kanca padha gelut dhewe-dhewe. Nyumanggake, Pak. Lah pancen setan ratatanan. Durga ngumpul-umpukke wadya balane kon ngiri godha kekarep aku. Demit pirang-pirang Pak. Wong arep nyingirke demit ki gampang. Nyuwun daya kekuatan. Tak paringi aja kuwatir. Mantra iki apalno. Kowe nek ketemu demit, mantra iki unekno, mengko demit ki kobong. Napa, Pak? Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi bolan balenono. Nek ming demit kobong awake. Oh nggih. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersane Gusti. Nyuwun pamit, Pak. Ya sing ati-ati. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersane Gusti. Nggih, Pak. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersane Gusti. Siap. Yuwana teguh sik. Teguh sik, teguh. Teguh mbarep. Luweh. Mengandane kok nesu to, Pak. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersane Gusti, guys. Teguh yuwana slamet. Slamet ning gone teguh. Ben kae ora kleru. Yo Gong yo. Yo, aku ora apal e, ora apa-apa. Waton kendele ora apa-apa. Udus. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Biar mantrame Bapak mandi. Ayo kene sapa ketok Teguh yuwana slamet, slamet saka kersane. Waduh, iki medeni banget iki. Ora kuat aku nyawang. Teguh karo slamet. Waduh. Teguh yuwana slamet, slamet dolan karo yuwana. Wah. Aku ora apal. Teguh yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Lek. Wah, ora apal iki rasa sok. Aeng, ayo golekine yo asem. Piye mau Teguh yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Dapalke. Oke. Teguh yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet nang Teguh. Ora yo kleru meneh. Ayo Gong jajal kowe apa ora? Oke.
Teko Yuwana Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teko Yuwana. Aseme aku jane wis apal dadi kisruh. Mergo dijejeli. Lemet kaya ngono. Teko Yuwana Slamet. Cok motor. Piye Gong sukses? Sukses apa? Cokot e. Mangkel aku. Iso pas karo cangkemku. Mak ndlup. Yo. Ih kowe. Ih kowe. Monggo senengane ngeplaki terus ora. Ay. Teguh Yuwana Slamet kok kesan. Waduh. Gong demite nggawa godol. Sebabe aku dituthuk sirah. Kudu godol terus. Apa? Kolor. Kolor kok dawa banget ora. Waduh. Rasa men to iki. Teko Yuwana Slamet saka kersan bluk. Gatrek. Teko Yuwana Slamet saka kersan. Kok kabake reng tak jejeke teko modar. Mati jakal. Lah aku nek ora melu ngewangi Petruk ora rampung-rampung. Udus. Wah. Ora dipateni Gong. Ya aja dipateni iki nggo dolanan wae iki. Kaidan. Teko Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Teko Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Roh apa reng? Embuh terus ora iso. Ora cetha. Semrawut. Teko Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Teko Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Anjur langsung mlebu ora. Bukaan kok. Ora bukaan ya ora langsung mlebu. Salahe ora ditutupi babar blas. Teko Yuwana Slamet saka kersaning Gusti. Teko Yuwana Slamet. Gong, oh iki cahidan ora. Iki ora aku sing salah, matine mengarep terus. Oh. Nibani aku terus diantan abot tenan iki terus ora apa-apa. Ngopo ilate metu-metu kowe? Kurang cedhake terus. Ilatku ora tekan, wis tak kono mudhar. Kurang dawa ilat. Lumayan tombong lah. Jijik kok ora. Endi wong Karang Kadempel luwe-luwe sing aran Semar Badranaya bakal mbangun kayangan ngembari panguwasaning para dewa. Oh, iki matengga rupa bakal ngamuk punggung. Mak Cilik ora sawujud kaya ngono kuwi. Jane Mak Cilik iki sing digayuh apa? Coba aku tak nyuwun prisa. Lah kok sampean arep tegel mentala karo kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki ora tau pisah karo Mak Cilik Panengah. Kakekne Semar ora tau pisah karo Mak Cilik Janaka. Apa kaya ngono kuwi kok sing Mak Cilik karo kakekne Semar?
Mongko kakene Semar kuwi duwe niat kaya ngono bakal mbangun negara Ngamarta. Ngamarta iki kagungane sapa? Mak cilik melu duweni negara Ngamarta. Niate kakek Semar sing lahir batin kaya ngono kok malah sampeyan kaya ngono kuwi apa ora ngisini-sini, apa ora mirang-mirangke mak cilik? Oh. Anakku nggih anakku Antasena. Nadyan wong sogal sogol ndugal kewarisan nanging ngrawit atimu tan prabeda wong watuamu Kakang Mas Njodipati nyata pinter wegik sarta asis wis ora usah ngalem karo aku. Saiki mak cilik nglumpuk ana ing Karang Kadempel dinteni karo Siwa Ngamarta Rama Kyai Njodipati karo mak cilik Saujajar Bumira Tawu. Kono manunggal dadi siji men tentrem atine kakekne Semar. Bola. Apa? Antasena wis apa jajal werka? Oh. Ayo di Semar arep ngembari panguwasaning Mbah Dewa mbangun kayangan aku ingkang ora nrimake. Mungsumu dudu kayane Semar aku gaglak limpah. Semar Putranaya. Nggih. Lho. Kowe basa karo aku. Wah, dosa napa sing ajeng kula sandhak? Nek kula mboten basa karo sampeyan. Nadyan wujud sampeyan niku yaksa laire ning sing kula sawang batin. Sing kula sawang batin. Sinuwun. Cobi nek sampeyan pancen sampeyan niku wujuding yaksa ingkang lantip panggraitane. Nek pancen sampeyan iku pancen pinter, sampeyan iku pancen awas paningale mang presani atine Semar sing duwe niat liyane mbangun kayangan kula kepengin kedunungan derajat pangkat, kula kepengin kedunungan bondo donya. Mang dumuk teng pundi niat kula? Kira kula mboten nonton, pangira kula mboten lajeng kelepetan dhateng tumindak sing mboten sae. Kula pitados niat kula kaya ngeten iki mboten ajeng ngendhih dhateng asmanipun Nata Ndarawati ing sampun kaluka kajana pira minangka dados pujangganing Pandhawa minangka dados suwing para Pandhawa. Kula mbangun niki mung kanggo kamuktening para Pandhawa. Nek Semar niku wong momong ya mung tetep dadi wong momong, ora duwe niat kepengin gayuh derajat pangkat sing dhuwur mboten. Mboten kepengin ngembari pujangganing Ngamarta mboten. Lenggah enten papanipun piyambak-piyambak ning sing baku mat sinamatan aja duwe rasa cubriya sing ala kalih kula. Sampeyan pakartinipun ngados mekaten menika menapa badhe uncat Sang Hyang Wisnu saking angganipun Nata Ndarawati? Menapa Wisnu badhe kecalan kawicaksanan Ndara? Wah. Pawisanmu Bathara Ayatra jagat Kakang Yantaka. Aku nyuwun mangapura Kakang dening nganti kaya mengkene lelakon iki kudu ndak sandhak jebul bener. Ngendikaning para sepuh padha nyebutake wong kang ora kuat meper mubal babaling kanepson wekasan bakalan duweni rasa cubriya marang sak pepadane. Kuwi kabeh mau tuwuh saka rasa ora seneng sarta saka rasa kang ora prayoga ingkang tukul ana ing jroning ati ing wekasan ora iso dipeper. Nggih, pun boten sah diundhamana. Sing jeneng wong urip ing alam padang menika mesti katabetan rasa ala, kapatabetan niat ala. Nggih ming gumantung
titah menika kala wau saged angendhaleni menapa mboten? Nek ora iso ngendhaleni inggih sampun bakal kesuru dhateng dalan ingkang mboten prayoga, bakal kesuru dhateng margi ingkang mboten trep. Iya. Awe. Ngempal kalian punden Pandhawa wonten Karang Kadempel Kakang Semar Lilamu. Nggih, mboten napa-napa, Ndara. Bae kula badhe nyuwun boten kitang setunggal kawula Karang Kadempel dados panganipun Baju Barat. Wis. Ngawur. Sing dadi panganmu kuwi ora kok wong apik-apik sing mapan ning Karang Kadempel. Kawula sing ora ngerti kenthang ki puning lelakon pojok plereting kahanan aja mbok ganggu gawe mengko ndak aku nesu. Nek aku nesu kowe mesti bingung uripmu ning dandang mangure. Inggih. Aja ganggu gawe pedusunan kene. Aja ganggu gawe rong pedusunan iki sing wis padha rukun aja mbok gawe congkrah. Aku weruh kowe kemliwer ning pedusunan kene arep gawe kisruh. Walah, kowe sak balamu tak kumbala geni kobong kabeh. Nyuwun pamit Kakang. Jaluk getih setetes daging setampil. Ora Kundara wong dandang mangure ora bakal kuat sarta ora bakal tedas yen to kowe nyokot marang daging satriya Ngawarta. Blerek kuku Pancanaka mbuh dadi aduh. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucak ing bukir marebak bangsa merat neng soroting surya mega lan gunung-gunung. Sedaya pun ketingal padhang. Ya Semar nggih. Pandhawa pun mlempak teng Karang Kadempel kula ajeng miwiti nggene mbangun kayangan mujudaken praja Ngamarta. Ing mbanipun kadidine gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman kabagyan lan karukunan tebih saking regejegan tebih saking tumindak cecengilan. Ya Semar. Sapurnaning cariyos menika menuga ing dados panjangkanipun para pundhen kula sami lenggah wonten ing Karangasem 9A sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ya niring sambikala ayom rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun nganti wiwit enjang menika ngantos sak dumuginipun benjang. Ya Semar purnaning gati sura sudra janing kang rat sobrasota kapilah Darmastuti rayu sampun makarya rayu samya pinanggih Ndara.